Ini Katno, ayo. Kur musuh iki kok lewati. Kok ndak tak gendong apa piye? Hah? Hah? Omong apa nih omong nganggo mic? Nah, kur kok celeret gombel. Lah, kok dadi wong kok bendino salah iki piye to? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jari Eliane doireng we putih dewe. Salah lembadrek iki. Hah, salah lembadrek. Hmm, lembadrek iki. Nek omongan mbok sing seno. Omak-omi. Mbok set. Ora usah wedi. Tibake apa? Tibake apa? Lah kowe kok anteng arep. Sing arep nyanyi kok aku meng bawa. Ya ora karo joget bareng. Aku rasane joget. Ya sae-saesan. Sae iso. Aku mau ya ora iso kon joget kok. Lah saiki kowe ya joget sae-saesanmu. Manut karo Tatin. Ta manut tak antri. Wis ta manut mbane dicengkiwing kowe. Lah apa? Ayo sa seneng ku. Ya ngene joget karo aku. Katekah kujuk kisena Nugroho. Tuwa ter. Tak bengoki gong menyang ora. Ngono kuwi ra ana suarane ming saka jero omah. Bagung iki kirik to. Mbok bocah kae kok angel kandhan-kandhane. Mbok coba celuken. Kang rene le netepi kewajiban gara-gara ayo Petruk wis rene aku ya wis nang kene rene yo kocam kancanita sego keimet kecap campuri merica Raden Gatut Kaca sikro arep medal saking pampan pandelian Katinon saking Mandrawa. Tindae Raden Garkaca. Apa kaya omong apa? Sasmitane apa kae? Ceng dorong ceng ceng jumpa. Jagat timu badul. Ora kuwi. Kuwi entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara ndoro garut kaca? Untir. Iya, engko sike. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon niatmu piye? Kowe ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatul Kaca Wini Sudi. Nah. Wini Sudo. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatul Kaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgandani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang uang terus. Woe. Kanggo mahargya Ndara Gatul Kaca arep dadi ratu nang Pringgandani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatul Kaca. Yo, sak karepmu ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Garkaca iso dikeplak sirahmu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarang iso. Gak. Waduh. Kok Jawa itu ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan gelem ngene iki nang gelem gara-gara bubar. Loh. Lah kok jur nekat ora. Nek ya apik tenan kok ya. Rupane lho wong kuluke we sesak kok sesake ndasmu. Jareng, nesu tenan kuwi ora. Lho kuluke pas iki ukuran pira? 6. Sirah apa gentong? Gentong mandake padasan. Iya.
wis ora apa-apa ramo. Gelem ora gelem mau ngene iki. Yo yo wis sakarepmu. Ana disenani bubar. Yo ora. Jagat diwubar dulu. Yo yo. Yo wis sakarepmu. Alah apa? Gatut kanca kok alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Mukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Iya. Iki awak dhewe sowan ning pringgondane ora. Tajen kene. Tajen opo pringgondane? Ya wis ora apa-apa wae. Aja nolo garing dalem ndara. Prito dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatotkaca dengkele amoh. Oh, garing kula untir, aja. Ming sithik e duntir. Ngatene entek ora. Yo wis ora. Ning linggo ngisor. Ra iso Gatotkaca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petro golek sandangan Werkudara. Ape lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora ming sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambu. Iya. Iya. Sing kreatif. Ya. Aku tak kone gambar sekarang, biar gambar ya. Sibuk tadi rong iso gambar. Aku tak sesuk tak kone nganggo sandangan apa? Kresna sinayang manggelung. Iya. Mangkuliring kasarjana. Apa yang ana dadi Kresna? Iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu iki, Pak. Ora sane sure. Bagong ora iso ngono kuwi ora iso dibidha. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Neng sablon aku. Salon. Neng salon aku. Neng salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong-bombong ngartiku mergo tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu neng pringgondane iki saking bungahe ngartiku. Hei. Are ngapa kowe? Sirah kok dicekel ora? Are tak untir jengkelmu melacak ora. Kok sirah kok are diuntir? Mencangkeme ning dhuwur. Ya ora ono kok. Ayo ya apik jenenge ngono kuwi apik. Ha iya. Apa itu? Wangun aku medendeng. Otot kawat balung lemper. Ayo. Otot kawat kok balung lemper. Ampo, aman ampo. Ampo nggon apa kok ya iso buru-buru. Ayo seneng aku. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Truk. Iya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Orang gleleng arep adeke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Mosing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya. Tak jenengi kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameh lagi siji kok mamer. Lah ora esokeh ngono. Aku nek iso gambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok kon gambar, sak gambar tok rego pira? Lah piye aku? Lho. Gambar iki rego sok mendrika 20.000. Anggepe. Kon pira? Atene kono sugih arat. Cah kok letung men ora. Petro ngopo? Ini kontot yang kontot rasa suluk barang percuma udah dan ngomong ini dia rada disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh kemeriahan ini kira wanjine goro-goro ya nganggo Gatotkaca ya rapopo ini nganggo nembang barang masa Gatotkaca sapa gubuk asmara ya rapopo kok ya wong kowe iki Bagong kok Gatotkaca ora. Aji brojo mesti wajan bocah iki lho. Sirah kok dikeplak. Anjajal aji brojo ini dungkol malah. Reng sabar reng ora. Ame njajal aji brojo ini ngeplak kakang nih lho. Romansane. Noron. Noron toko. Noron. Berapa? Nembang sih, Reng. Ayo.
Wah. Mbok yo nyedak kene to, Gong. Piye karo kene? Kewan iki ta. Nek nyandang karo Gatotkaca kok piyayi karo kere, piyayi karo kere ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane Traing Wito Radio karo Traing Wito Goni. Ya iya. Ya nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsake. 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 Heeh. Tak nyuwun pambyantune Ibu Wanagono ya, Truk. Lah ya nyuwun pambyantune sapa nek ora Ibu Wanagono. Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wo, jalan tol. Menengo sik to. Ndara Garukaca. Nala gareng kuwi. Kula aturi kendel sawet wis. Yo. Aja kuwatir aku tak meneng ngono kene. Nembang sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet yo ana. Wah, ketemu Ndrawerku dol tak kandake didiak sirahmu. Ora wedi yo. Lho. Are Ndrawerku dol ora wedi. Aji Narantaka. Ayo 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 ayo. Ngeplak meneh tak ajar kowe ra. Jogeng dalu bucange kula Yusuf Effendi. Kula badhe nyuwun duetipun Mbak Tatin kalian Mas Katno. Oh iya. Tembangipun nderek kemawon. Nggih, matur sembah nuwun kagem bucange Sugeng Rawuh ing Tlatah Purworejo. Matur sembah nuwun. Yo. Tin, ayo Tin. Yo. Mbut gawe meneh. Yo. Karo. No Katno. Ayo Mas Katno. Ayo. Ora sarap apa-apa cilik kowe iki ya ampuh wis munggah ngadeg kok. Kene Katno, ayo. Kur musuh iki kok lewati. Kok ndek tak gendong apa piye? Hah? Hah? Omong apa nek omong nganggo mic? Lah kur kok celeret gombel. Celeret gombel mencok ning uwit kur cilik. Celeret gombel? Heeh. Apa kuwi? Kewan apa? Ayo kewan celeret, heeh. Konine piye? Celeret gombel. Iya. Ana ndi e? Oh, golek mic. Apa? Lha apa? Aja diketak-ketak. Ayo iki wis gayeng. Calon iki bakal padu wong. Heeh, aja diketak-ketak. Nek ora pentas we padu kan. Mau. Ora cocok e. Iya. Ya arep bawa apa caloro? Kok madhep pandeng-pandengan wis iki. Kang Senan sik bawane napa? Sesuk teng glenik ora. Ayo sapa? Wis wira swara jul ngono wae. Duwetipun Mbak Tatin karo Mas Katno. Iki duet ki aku ya ora dong, maksude duet ki kon duet kon nembang apa duet kon ketoprakan apa piye aku ora dong. Iya. Kon duet. Pon iki Pak, pon kedadian. Ya, lho pocong. Wis nyanyangan apa kok kedadian nembang pocong. Wis dadi. Iya, Piyai Purworejo kok mentok pameri pocong. Pocong iki wong ngarit wae iso nembang pocong e. Napa, Pak? Mah sing rada dawa, sing ganti ganti. Ning arep kowe arep golek le cendhek mingan ming bapak pocong cangkemmu marem manduwur. Cangkem cangkeme. Ganti ganti. Ayo sing ganti sing dawa. Kowe iki opo lho, kowe pengen apa? Nembang apa? Nembang apa piye? Iki padu tenan. Dialus tin, dialus tin. Dialus tin. Panjenengan menika ajeng nembang napa Mas Katno? No Katno. Sinom Grandel ya. Hah? Sinom Grandel. Grandel. Sinom Grandel. Ya, suarane apik kok di maning-maning. Ya. Ya. Kualek piye? Memanismu. Apa ya? Jare kualek iki apa piye? Angu jiwa ora kowe dadi wong kok bendina salah iki piye to? Salah apa? Jarike bener ning lereke salah. Lah wingi jarike liyane do ireng kowe putih dhewe. Salah le bathik iki. Ha, salah le bathik. Heeh, le bathik. Nek omongan mbok sing seno. Omak omi Mbok set. Ora sawedi.
Kon seru ini iki, Mas. Lah wis semono kuwi seru. Kon seru paling seru. Aku rindik banget kuwi lho. Ha wis kesuwen tekan. Agawe ru. Citeng kale ya karemu kowe milih loro apa roro? Lah wis iki kok. Hah? Roro. Apa kang si natyo? Upama ketok mut iki no kok mak nek suarane apik nek nembang nek guneman kok klesak-klesik bahasa nembang ya apik neno ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing matyane kunjing hanggen jong neng paku lingan pon pak pon nggih pak tibake apa tibake apa lha kowe kok anteng arep arep nyanyi kok aku meng bawa ya orang karo joget bareng aku rasan joget ya saya iso aku mau ya orang iso kan joget kok lah saya kue yang joget saya nah, manut manut karo tatin tak manut tak antri besta manut bani di bani di cengkiwing kan apa ayo saya seneng tuh ya ini neng ini joget karo aku anu kembang rawin apa gubuk asmoro mak gubuk asmoro ya kena kembang rawin ya rapopo kue milih apa milih nang gubuk apa milih kembang rawin milih lungguh milih lungguh milih lungguh iya pak lungguh nang gubuk itu ya piye sing cerita to? Aku urung tau ndelok kowe joget aku tak ndelok. Oh, kanca-kanca pernawe ya urung e. Oh. Setuju ta iki? Ora. Joget. Ya piye? Sing nganggo kendangan kuwi Pak Mantri berarti ini anu wae gubuk wae. Ya, nganggo gubuk sing engko dicai pongke ya, mangga. Kowe piye aku wis nyanyi lho. Bocah nakal tenan lho iki. Konjo ra tanggung jawab ditinggal ning gubuk dhewe iki kepiye? Edan kok iki. Eh demah ra ana duwite lungguh ya kowe. Karena iki ana tenangno pikirmu. Ya, lha apa mesake kok. Ya wis kena ngasuh. Sesuk-esuk nyegat kol mulih nang omah.
Wis ngombe ya Allah. Wis. Karo Simbah wae. Oh, Simbah wae. Simbah ya apa-apa siap ya, Mbak? Iya, ngono kuwi ling ngampet nguyuh wis tenanan lho Karno. Iya, iya. Thank you.
santai wae aku duwe timpeng penyurak. Iya. Penggerong. Heeh, anting iki engko gerong limbukan engko bar limbukan mesti turu. Iya. Oh, semangat ya Ting ya. Keselen kok kan. Eh, sih bocah kok ya. Eh, Ting. Gayeng nek di senggai. Ayo, orang gone barang yo ngawur wae. Ae ae. Lo lo lo. Watone jas. Watone jas. Iya. Ya, marai gayeng kok ya. Ya, iki mau jane apike karena di fragmenke ketoprak ning bocahe ora gelem kok ora. Iya, gampang lara. Oh iya. Anggere menika fragmen ketoprak nu terus esok bengi orang mangkat. Iya. Masuk angin, keroan gondas. Oh iya. Wah, keroan kok gondas. Ayo wong mumet kok sing dikeroki rak gondas. Iya, pancen yo ngono yo, Mak. Heeh. Napa lho? Kok koyone kaya iso mabur-mabura mencolot-mencolot ora. Saka ngendine? Grimes lali aku. Pamenanku durung tak entasi. Gatun kocok kok ngentasi pemean. Lah ku memen nang Mega Malang. Oh, ya sok nang Mega Mujur bareng ah ya. Werna-werna ya. Wis ah. Kok wis. Sandangan arep go karnaval. Oh, iya. Lah ku nyelem setengah jam. Sir, Le, Basir, sah bagus. Ku anake. Ora mbebeda bapak lah. Kaget aku, anakku nakal tenan iki. Nganggo sandang aku. Iya, cilik. Heeh. Aku wis ra gegut. Aku iki wis nemeng di loke sinden. Mangga mangga Mas Bagong. Asing lagi sing muni, "Kenapa?" ngono. Ora gegut aku. Maksudnya aku ke rumah saya digeguyu sapa-sapa kok enggak guyu anakku kok angel ra jamak-jamak ya. Anakku nonton bapaknya gedabikan nyeming. Muga-muga sok luweh lucu saka aku. Ha iya. Meneng wae iki engko nek wis ngangget wah luweh atos. Dadi dalang sing luweh lucu membenggangkan tur kudu luweh atos saka wiyaga. Neno. Wah, rasane jan. Sopire le sopirane alus, tur cangkeme mecucu. Heeh. So marai ngantuk neng mripat. Tangane dipijeti. Wah, jan wer kae. Dasare mobile bane gedhe kuwi sing dijenengi mobil layar lebar. Aja tak rasake to. Karang wong iki sing nek kepengin ngerti nek omong watone lekop ning. Heeh. Ane aku nek karo mobil iki fobia. Oh. Fobia iki apa buah? Wah, ngapura. Ca ora iso ngarani fobia radong. Heeh. Pamplong mencelat ora. Wedang kuwi wedang sing abang imitin Imogiri ya lho, Gum. Wah, tak kira nek ngenteni ling lumpuke uwuh. Ora seruput terus karo nyamikane apa jenenge iki bergedel. Waduh. Dasare campur ndok ya, Tru? Heeh. Ndok kebo. Wangan seruput wedang uwuh utut manggung. Nek kowe wedange apa, Gong? Wah, kuwi ora anggur.
tembiling mencelat ora. Wedang jeruk, heeh. Kae jahe campuri sere. Wah, rajangi lombok. Kuwi wedang apa? Kuwi ya wedang uwo. Heeh. Made in ku. Lah iya. Kae merica rong sendok. Seruput, seruput. Heeh. Nyamiane sambel tomat. Wah. Yes. Ra lunga telung dina. Ngopo? Mangsur. Encah edan. Mangga.